Teman-teman, tahulah artinya terserah. Itu sering diucapkan oleh para wanita atau istri-istri. Kita lihat. Bu. Apa sih, Pak? Lapar ya, Bu? Pengen makan apa, Ibu? Apa? Terserah sampean. Terserah. Aku nek ngono tak tuku mie. Masa tuku mie, Pak blenger. Terus nek ra gelem mie, apa anu? Apa itu sego goreng? Bar mangan sego goreng kok. Sego goreng ra gelem, mie ra gelem. Anu piye pangan sate-sate? Sate mana? Aku lho rasa mangan daging-dagingan. Lah, terus apa ya? Nek ngono apa seblak? Bare ngurus Pak seblak kuwi. Nuruti sampean bingung apa iki? Kerjane terserah ini aku ya mumet iki kok. Ayo apa? Gitu. Ya sudah, terserah. Aku yang kulit metu sik. Assalamualaikum. Oke, Bu. Apa kuwi, Pak? Tukane akeh. Ben jo bingung. Sampeyan tinggal milih. Ya sampean niku lho ya. Duit dihambur-hambur tuku opo wae iki yo bingung. Lagi ngene lho, Bu. Makanya tak tukane akeh itu kan ben sampeyan milih. Iki ana ayam kaki. Nah, iki ana sate. Ya kan? Terus iki ana mie goreng. Iki nasi goreng. Nah, sampeyan milih ndi? Aku iki sakjane iki pengen bakso lho, Pak. Ya ampun, ya wis tak tukone iki jeneng golek bakso. Sing kono kae enak kae. Heeh. Enak bakso Wonogiri, Pak. Enak ya? Lagi kira suwe iki? Balekne nek. Radoyan iki. Ya dibalekne piye to, Pak? Masa yo gelem di. Lah siapa tahu. Lah Bakul dadi ki radoyan. Mau yo nyantap titik. nyatap pipi ngono. Tak tukane akeh, ora gelem dalan jalukane bakso meneh. Sing ngene iki memang ngancene kok. Yo sik. Ngerti toh? Artine terserah. Wis tak tukokne kabeh. Ayam kentaki, enek mie, enek nasi goreng, enek sate. Malah milih bakso. Terserah. Ngene iki jenenge iki apa kok ora pilihan, tapi ujian.